Pengot, lapo awakmu? Woi yo, iki lagi pengen lam toro, lagi pengen kok gak cukup nggo singgek, malah disawat watu. Lali aku mau gak nggo singgek. Kowe iso bantu aku ora? Alah, gampang kuwi. Ini tak ajari. Ngene lho, nyawat lam toro iku nggae sendal slop. Ben antep titik ojo nggae watu, gak jelas kon nggae watu kon. Ah, gak kroso. Oh iya. Tas teko macul. Enake ngombe dhisik. Coba ndang buktikno iku. Ngene lho. Waduh. Kena bapakmu yo. Waduh. Kena bapak. Ayo. Jamput anak asu. Balik.